aku sening sirakaton besake. Lamun lagi sengit, sengit abai, tapi ajang ajak batur sejene. Percaya nyebar fitnah kipani kanak-kanak. Coba sirang acak ning balong ambang. Yeah.
batur sejene sampe ngarang cerita supaya wong percaya nyebar fitnah kipani kanak-kanak. Coba sirang aja ning balong amba. Thank you.
Raden Wiralodra
ngelati kandangnya. Wong urip kudu hati-hati lan teliti, sebab ni indra mayu masih ana wong tua sing sejati. Termayu iku asale indra mayu minangka aran kotane. Raden Wiralodra satria gagah perkasa, membela negara sampai wujud diroba. Jadi Sri Kandi pilih tanding kang sejati. Raden Wiralodra rela dadi Citawati. Kandangnya wong urip kudu hati-hati lan teliti, sebab ni indra mayu masih ana wong tua sing sejati. Termayu iku asale indra mayu minangka aran kotane. Raden Wiralodra satria gagah perkasa, membela negara sampai wujud diroba. Jadi Sri Kandi pilih tanding kang sejati. Raden Wiralodra rela dadi Citawati.
Beras entok kudu tuku maning, beras entok kudu nempur maning. Arep njaluk tolong ning sapa, uang tua lurus langka pusing, kangen ning sapa maning. Thank you.
Sewakan.
saling curiga. Tenang sampai tua bareng.
Thank you.
langka mantan mungkulah karo sampe. Oh,
rok sabar dingin. Boro-boro bo ongkos kawin, tuku udut bae bating, pikiran lagi rungsing, geger bae jaluk kawin. Apa senok ngerasa kena, jagat lagi kok.
Terima kasih.
Thank you.
Sandro.